Wes bener dong ya suaraku. Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar e bajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ketmo kok nesu wae iki ngopo ngono lho. Eh nah lagi mbok kerangan ora kepeneran aku pokoke lagi. Aja sok gampang nesu. Ngopo? Gampang tuwa, kok nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mulai slow saja. Oh jeneng kok nek aku lara kowe ya bingung lek golek duit piye ayo. Ayo. Bar nyinden nang perapatan kowe. Ya aja. Dina minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iku kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya, maksudnya pikiran sing marahi mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng tin. Yo. Ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan jana. Ya. Awak dhewe bengi iki sowan ana ing Argosari. Ya. Kelurahan Argosari ana ing Kecamatan Tanjung Sari. Ya. Wondene ingkang kepareng nimbali karo awake dhewe ya kuwi panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Sing luwih lenggah ana ing Sayangan Bandung Seono. Niat pitepungan karo warga saka ing Argosari sakiwa tengen iki kanthi srana ya kuwi dana rasa ana. Dana rasa tegese ngaturake panglipur ya kuwi tontonan wujude wayang kulit sing ditimbali kowe karo aku. Ya. Mula panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto nalika sore mau wis paring pangandikan nepungake panjenengane karo warga Argosari sakiwa tengene. Ya. Ora tuna lan ora rugi nok pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Nyatane panjenengane kuwi ora piyayi loro saudon telu saurupan. Ya.
ora piyayi mbiyeh-mbiyeh nanging duwe titel ingkang luar biasa. S1 menjerane Teknologi Pertanian UGM, S2 Teknologi Industri ITB Bandung, S3 Teknologi Industri ana ing Jepang no. Oh iya. Uga menjerane pembina Yayasan Mahisa Agni, mantan rektor UGK 2 periode. Oh iya, 2 periode. Mohon doa restu kagem saka dukungan saka kabeh warga masyarakat yen panjenengane diparingi wektu kok bakal maju ning pilkada taun 2020 no. Ya. Kanthi semboyan ya kuwi mewujudkan Gunung Kidul sebagai daerah tujuan wisata yang berdaya saing dan berbudaya. Oh ya. Uga program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa ya, Mak. Iya. Panjenengane tanggap mergo nuwun sewu warga kene iki nek karo banyu ki rada kangelan mula banjur duwe program 100 hari membuat 100 unit sumur bor. Dadi sedina ki ngebor sumur siji. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Di Kabupaten Gunung Kidul, ngono ya. Iya. Panjenengane atur dana rasa kagem para lenggah ana ing Arga Sarana lapangan kene. Ngatur ke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya no. Ya. Karo panjenengane sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Malah yen ora kleru sesuk tanggal 1 utawa 2 kowe ora apal karo jadwal, ora apal karo jadwalku kok. Panjenengane ya nimbali awake dhewe ning Ponjong, matur suwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene kewajibanmu karo kewajibanku ya memperkenalkan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Supaya tertanam di hati warga masyarakat Argosari sakiwa tengene umume ning Kecamatan Tanjung Sari kene no. Ya, pancen bener mangkono. Sing nimbali kowe sapa? Sing nimbali aku sing telpon-telpon ki panjenengane Bapak. Sapa mau sing rada gundul mau? Sing Pak Sumarno apa Sumarmo? Ya. Pak Sumarno, Mak. Ya, matur sembah nuwun sing wis telpon-telpon. Ya. Ya cekat-ceket cukat trampil Trengginas kono. Ya, pancen ya bener ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mau Pak Sumarno ya ngendikake karo aku nek sok arep duwe gawe tanggal 19 bulan 20. Wo. Oh. Nek ya apa gunane ngomong ora aku wong ora nanggap wayang. Ha ya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya. Sing ditanggap ya liyane wayang ning sing baku kabeh kabudayan kuwi lumaku kanthi becik. Ya. Uga matur nuwun karo panjenengane Bapak Lurah Hargosari, Bapak Jumeno lan panjenengane Bapak Camat Tanjung Sari, ya Bapak Mardian, ya. Nek Pak Camat kowe isih kelingan nek Pak Camat wong nanggap aku urung tak tandangi kok. Ya. Dadine isih kepareng sowan menen ning Tanjung Sari ya, Mak. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iki ana durpres sing katur para lenggah. Ya. Mau sore didumke ya kuwi tiket-tiket durpres cacahe pira aku ora ngerti ning mau panitia ngendikake mengko sapa sing arep mengundi durpres ana ing adicara Limbukan. Ya. Mula iki tak gunake Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sing supaya ngundi durpres ayo jumeneng Mbak. Encekat-ceket ngundak selak karo Mbak Ika Sisan. Ya. Ayo ik, wong loro. Heeh. Kowe sing penduduk kene. Ya. Mau diambil kene ning omah Ika. Jare diliwetke diwul. Oke. Anane diwul. Enak mam diwul karo jangan lompok. Karo apa? Jangan lompok. Enak okay. To sah. Si. Ya. Seto, kowe iki omongan apa kowe iki? Eh tak diwul karo jagad lombok. Diwul seko, seko apa asale? Telo. Telo. Seko, gaplek. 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 Enak ya mbak. Tau gaplek apa? Gaplek i, gini. Pak. Aduh. Kui toplek kui. Apa gaplek apa mbak? Gaplek kui telo yang dikeringkan. Singkong, singkong yang dikeringkan. Oh jadi singkong sing dikering ke. Yo. Gaplek. Oh iya. Ngomong gini.
Ya, ya, ya. Ki eneng pamundutan, Mbak Ika, Mbak. Bisa, ya. Saking Pak Wandi Kabayan, ya rias pengantin nyuwun podang kuning lali janjine. Saking Mbah Hadi Jerakah nyuwun gending pangkur jenggleng dipun dawaken caping gunung calon pemilih Pak Bupati Gunung Kidul. Oh ya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Ratno nyuwun podang kuning. Oh ya, diaturke. Wong loro genti-genten sik. Ya. Caping gunung sik ya ora apa-apa, piyai loro. Ya. Karo Ika. Lah iya, Ika iki lepintas ning desane dhewe kok. Ya. Berarti ora bayaran ya, Pak. Eh, kaya berarti ora bayaran ning desamu ketok patriotik ora bayaran. Apa ya ngono? Lah aku melu kuwi. Modal. Lah apa wis makani tapi ya. Heeh. Ya, ya seneng banget Ika Elisa. Ya, ya monggo. Nanone kok ganti gamelan kok dadi ya. Wol dhuwur iki. Mangga. Saben bengi nyawang ko jelenge yeah. Mantep tenan iki. Ning ati iso maksir. Iya. Yen memajang. Iya. Yen memajang. Loh, piyai blasteran we. Suarane apik. Mung karo bapakne Jerdersono, mbokne Kluthuk. Sapa Darsono sapa? Darsono iki sapa? Wis padake jambu lho. Jambu Darsono karo jambu. Bapakne jambu Darsono, mbokne jambu Kluthuk. Oh, dadi aku pranan jambu. Anak-anak jambu, anak-anak jambu bol. Ya ra popo, wingi wedo saiki jambu, ra popo. Ya ora nesu. Ora aguran nesu tenan yo. Tekan ndi mau ya? Yen memajang mung karo janur kuning. Mbak Ika pelanggaran nih Pak. Pak Seno. Mbak Ika pelanggaran. Aku mau mumbul loh Mbak Ika ragile mumbul. Alah kowe rapas we. Hei, ya tapi kan mumbul. Apa ngono? Heeh, Mbak Ika ragile mumbul meneng wae. Ayo to, ngono. Ya engko mumbul. Ben seimbang ya. Apa ne? Ora men kowe rada mumbul sithik ra. Ya mumbul ya. Ya, bar iki mumbul aku. Engko nek jenglenge dadi telu aku ora ngerti lho. Hah? Jane gunung. Jeruk blek-blek ngono ra. Dandang-dandang tung jeruk blek-blek. Apa aku sing kari suara apa, Pak? Ambu. Ayo, ya. Kembang jeruk blek-blek. Kembang wae waktu andel ora krungu ora kowe. Apa? Jajal kowe jajal munggah. Yuk.
Berarti sing keplok jenengan mau. Pacita. Pacita. Jane tambah siji ya nak men rada piyane nek loro iki kaya ngono nek kur iki gudang. Oh iya. Kurang ge. Tambah sinten? Heeh. Tambahi. Tambahi. Tambahi, tambahi kancamu iki. Tambahi. Sing mepet aku iki. Iya. Iya. Pak cantik e. Sinten, Pak? Dek Krisna. Risa Krisna. Krisna. Oh, aku putih. Hah? Krisna iki kudune ireng. Iki wis perawatan kok Krisnane wis perawatan. Engko gak era nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Mau mosok caping gunung kok. Iya, beres ya. Wiyagane do seneng kabeh bunga. Ben. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline goleke semangat wiyaga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Kok wiyagane semono iki. Iya. Yes. Ora semengi kok ming. Terus sinden akeh banget ming kuakui wae ming. Anggere melek ruh weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika wae. Suasana ya. Baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari mana? Apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Oh, ibu dari? Ibu dari sini. Oh, iya Jawa itu. Jawa Tengah. Ya, blasteran Jawa. Oh, dari Jawa Barat. Yuk, terus ya Pak Imam. Apa sah? Kita niki giliran ya. Ayo kancamu Mbak Krisna. Ora apa-apa. Panas. Yo. Panas. Udan. Nah, ora apa-apa, ora masalah. Tetep ora masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak. Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono. Buang demi waktu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah. Tati nono. Sok cantik. Panas, panas sudan. Ya. Panas sudan. Aling-aling. Capek. Kanca-kanca, ya coba. 1, 2, 3, yuk. Oh. Oh, iya. Masuk ke kas. Oh, saya berikas yang ngempul yang nganti muni. Si, soa. Besok rami mana tadi, si. Masuk ke kas. Iya. Saking semangate. Natian wadon. Natian wadon sarato lana. Yo, terakhir pindah dono Mbak Krisna. Inu mane ming gampang nih. Minum mane nek ngeli rasa minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula sing ngelak. Kula pun sangu. Ale mate dan
Seno Yuwani Gradun. Pak Seno. Aku ngelak terus ngombe. Jujur kok. Ini saya semangat orang sanggup lho Pak Niki. Nganti ndelewer-ndelewer. Napone Pak? Niki lho butah iki lho Mbak. Oh. Dilapi Kris. Dilapi. Inu. Nganti ngeces jare. Ngeces-ngeces cangkemmu. Minum mana? Minum. Inum kok minum? Pripat apa? Inum, cok, ojo minum. Ampun minum. Nek jenengan lho mau sengken minum ngoten. Inum, basa Jawa mboten minum, nek minum basa Indonesia. Inum. Minumannya gamburun cin. Nang sempal telake. Pripat lho, kula ming manut jenengan lho, Pak. Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Iya, ayo sah diwiwiti. Enom enom. Mangga, ya. Dek zaman berjuang. Alisa. Syukur bisa nyaman gunung desa ganti kejar ini mana I'm
sing alus to sa kowe iki. Omah. Kaya wong padu saka kadoan ora. Boten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur sing panuwun. Wis sak karemu sa? Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Kon-kon alon-alon iki kok ya angel ra jamak-jamak. Iya. Karang yo sipate. Sipate isih kegawa piyai saka luar Jawa dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase neng kono iki ngono kuwi. Matur sembah wong. Iya. Iya. Mbok Dik. Ana mbok dine tuwa iso setruk dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Elisa, Mbak Ika, Mbak Krisna. Iya. Wis kepareng ngaturake ya kuwi pamundutan saka panjenengane. Iki ora ana asmane nok. Ya, Pak Mbah Hadi Jrakah. Oh ya. Diaturake ya, Mak. Ya. Iki uga bungah tanpa upama panjenengane Mbah Hadi saka pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Malah panjenengane wis samapta ing gati sawiga ing diri. Mensukseskan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto Mbah Hadi Jrakah. Iya, ora mung Mbah Hadi Jrakah. Nek Mbah Hadi Jrakah kuwi iso mempengaruhi keluargane, mau keluargane cacahe selawe. Lho wis. Entuk selawe wong. Ha iya. Bener ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya mung tak suwun kanthi banget ya, Nak. Iya. Apa sing dadi ngendikane Bapak Insinyur Dr. Insinyur Wahyu Purwanto bisa kasembadan nanti sekseni dening para bapak-bapak steni para sing padha rawuh bengi iki sing akeh ora jamak. Iya. Ngene panjenengane gadahi program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kuwi kudu kelakon. Iya, mergo kuwi janji. Iya. Ewadene sesuk urung terwujud. Iya. Ya. Kepiye ya, Nak? Ya, kabeh ya kudu diwujudke, Mak, mergo janji kuwi utang. Ya, pancen bener ngono. Ning tak kira panjenengan ya bakal mewujudkan. Ya. Saiki diaturake lali janjine. Ya, saka Bapak Wandi Kabayan Rias Penganten. Oh ya. Sing kebareng nyekar sapa? Coba, Mbak. Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Yo. Ya. Eh ora gumuruh to, penabung pisan wis biasa kok sane. Lah napa? Ora ngopo. Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Hah, cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Mangane nek karo Mbak Krisna berkira. Ora masalah kuwi, ora masalah kuwi kok njur didumuk jenenge kuwi. Jangan memfonis ora. Masne sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya. Iya, Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya, Pak. Oh. Nana tak matur lho kok kembarane tadi. Duwetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngopo? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetho ngono lho njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Eh sono asan dadak merajuk-rajuk to kuwi senengane anggere diloke. Masa semene jembar lho. Lah ya wong pengen kok jembar iki ora. Karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah kur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo. Kabeh iki nek ana pemandangan baru, suasana yeah. baru yeah, dadi kan? Ya. Iya, yeah, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, yeah, silakan. Sesuk ki sing tak jak sinden Margo Laras ki papat. Sopo kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajek ping nglentruk wae. Eh nabuh karo mek ngene iki. Ana sing le nabuh-nabuh rancakan tok tok tok. Ngono nek lilil tok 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 tok. Tok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, eh. Ngono lho, ora
pengrawit. Iki usulmu lho kowe. Lah. Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah nek sindan oleh ganti kok pengrawit rentok. Ah, ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ah iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngopo? Kowe Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikom. Dikom kaya bal bekel wae dikom. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Rungku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau. Iya. Ayo nembang lali janjine. Iya. Nggih. Ning arepa dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggre aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten, wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Heeh. Lah iki sinden mudho pamit do nendi? Sing siji ujian. Iya. Ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mongso ujian mau Pak sapa? Pak Lurah Mentel wis ora dadi lurah saiki nok. Iya. Ya mamitke putrane Mak Si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa? Mingkari apa jenenge? Kritis. Ya. Sing siji? Sing siji nanti? Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu ditepno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Ku nek takoni bapakne nang ndi, mbokne nang ndi, mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok. Ora apa-apa sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit ku nek wis dite akeh anake dijukuk ngono ngayah. Iya. Lho, bapakne kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya. Wis bener urung ya suaraku? Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar e wajake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ketmo kok nesu e iki ngopo ngono lho. Lah aku lagi mbok ora kerangan ora kepeneran aku pokoke lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngopo? Gampang tuwa, kok nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mulai slow saja. Oh jeneng kok nek aku lara kowe ya bingung oleh golek duit piye ayo. Ayo. Bar nyinden nang perapatan kowe. Ya aja. Dina minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iku kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya, maksudnya pikiran sing marahi mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, iki eneng pamundutan meneh iki spesial sing nyuwun kanu wong spesial iki Tin. Yo. Iki saka dadi iso dadi pancatan kowe terkenal. Oh iya. Sinten? Iki saka wartawan RCTI sing diemben ngeliput ana ing hari wayang nasional ning omahku kae. Mas Trisna. Oh iya. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lagun sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kebareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun sudo. Oh iya. Maemipun. Oh iya, kalian dipun sudo yuswanipun. Hei. Eh, udu. Sopo kuwi ngawur? Udu kaget, aku melu kaget. Iya, iya. Diaturake, iya, kembang rawe. Biar duwe terus kembaramu ra. Iya. Nah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning nung, ning ning ning. Iya. Sampeyan mboten sabawa, Mbak, sing bawa men nika. Iya, mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Ra, wong loro wae. Monggo, Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Ayo Mbak Nuning. Iya. Ayo Mbak. Rumansaku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah saya jenengan lho Mbak niki kirike. Oh.
Nyat kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa, santai wae Mbak kali kula. Piye kembaranku piye? Lah iya persis lho dandanane mirip. Iya. Terus sing mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sesuk. Ola nggih, masalahe kula ki nak cendak-cendak niku mboten kepenak dadi sik dawa-dawa. Wah, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa sing cendak. Aku tergantung kok. Ngeyel kok wonge. Sesuk kowe nganggo sapu. Jamlae diusap. Dadi nek kedhep ki mak tok tok tok. Wah nggih to. Nika lho Mbak nika tatine. Iya. Sapa to? Piye Sidora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Yo. Aku meneh. Heeh, kok yo. Ki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok sik tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat mumpun sih. Ya engko kirimono iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing keliru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange yo. Trike dalange piye? Arep mbok pek to. Aming gaglakan dhe 300 sampe nggo. Sani ngaku, ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 500? 300. Ketoke mau 500. Apa aku wis lamur apa piye? Angka 35 ya aku iso bedake. Nesu meneh. Iya ben lah kowe iki yo ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor ya suwe-suwe. Lah, wong dalang sugih mung kelengan 200 iki kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih utang. Nah. Iya. Kapusan terus e. Nah, tapi sih yo gelem terus lho. Napa? Edan tenan kok. Edan ane. Ayo, bawani, rasah engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa ter? Grandel. Hah? Sinom Grandel. Ini cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendak. Ha, mbake kon bawa. Ora kowe iki kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Mas. Ayo, Mas. Mamanismu. Iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijol 300. Endi? Iki lho. Iki matane. Ya sene kono, jetile kono. Salah nggone eblek kuwi. Iya ya. Cukup to. Lagi iki ana dalang kok kalah harus sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh, gitu. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-ngone, Mbak. Tau ora tak kei dhuwit langsung piye? Tur. Pindah kono tur. Eh, sabar-sabar aku ngono. Berarti wedine nak nguyuh sak parat-parat. Wah, tobat. Aku lho sing ngisen e. Kuwi urung lho, Mbak. Biasane ora meng nguyuh lho. Lah kate. Wis, tangkepe tak ajar. Anu. Jiwa. Kok iso le ngampet ngono. Ngampet apa ta? Ora terus. Monggo Mbak Tatin. Terus ngapa? Ora tur piye-piye. Kok iso ngapa? Le ngendhek iki lho. Kok iso didum-dum. Ngomong jenengan kuwi nulis wae iso kok. Apa? Nulis wae iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Ana-ana. Akawe rucit teng kali oh iki wis malah wis SMS meneh Mas Trisna binjang badhe kula dadosaken bintang tamu wonten ing Silet hah kon
dadi apa? Program silet. Silet. Oh, oh. Silet. Setajam silet. Ah ya ngono kae pas jam 12 awan lho, setajam. Kita kupas tentang setajam silet. Wah. Pesinden tradisional Tatin Lestari Andayani. Wah, apa ora geleleng. Kuwi nek ora melu aku sengara kowe mlebu silet. Weh, kene. Mlebu apa? Silet. Eh, silet. Aku dipancing kae lho asine. Ya apa? Aku nek ra tok pancing ra bakal muni. Dasare dalang ning saru kuwi kok aku. Ayo gak ditembake. Upama mundut kowe kok wis nyilih lambeku ya ora apa-apa kelong 50 lho iki eh gak iso ha ya wis aku melu nembang kok 250 wis tak gawe lho langsung ana kene ijo lanjut langsung ana pelite ra omong ha ya ben ora ana di kene nyuwara kok terus mung diteruske upama terus kono ming mundut ta mundut sak karmu ra sak karmu tapi sing mundut malah dalange no Rukmi kene bali 50 tartemtu yo tak tu ha kilom 50 meneh eh mari 200 wes pen we pen ngono aisa bawa nganti rampung cepet iya iya wis sing ngomong lho. Iya, cepet. Sekarang arep lho. Iki Mas Tresna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa ngerti. Sekarang arep ning yo. Ngopo? Le bawa. Ora sudi. Lah. Wong aku dalange kok. Aku seneng suka mburi kok kan suka ngarep. Iso apa piye nek? Iso, cah printer. Jajal, bawa suka mburi piye? Amon nek jajal. Lah, maksudnya? Wis terus kae yo. Ya mah, duite dipek kok aku sing ngon bawa. Upama mundhut. Terus. Tartemtu tak turuti. Ngibarat. Lah ben meneng to ben apa-apa lagi iki dalang. Ora apa-apa, ya ben entuk 200 e. Ibarat wong numpak rasa cangkeman sih perahu lumampah tanpa lelah ing madyane ing jala niti ya kari sak padha 200 masuk kantong temah genjing hagenjeng neng aku lingen sah sah kono kok dikeploki dalang ning 200 wis di dalang apa wis ayo ben wis 300 sak lagune lho ora ming bawa tok eh iki 300 350 ya wis sak lagune kembang rawe ki ayo joget nang kene sapa jenengan ambo akon liyane wis nang kono sakarmu nganti modar ya sakarmu. Ambo akon Prastiwi, Pras kembang rawe 50 gelem to? Gelem. Eh, ibu gelem apa-apa? Ayo manuk gedek. Ayo mantok ayo. Manuke bar manuk terus gedek. Aku ora weruh gedek kok. Lah yo iki ra positif iki. Wong manuk kok terus ngene iki terus piye? Ya wis ben ayo. Ayo kembang rawe. Maaf ya mbak, duitnya tolong atas dipek dalam. Oh, buat apa-apa. Kok malah kaya sekarang kepepet butuh. Iya bener, Om. Maklum. Kita membantu 300 rapopo ya. Sakit kok ya, Naya. Ini orang yang podo raine, suaranya podo-podo le atas. Dari pun, Om. Ya, ya rapopo ya. Ya. Kepepet butuh. Iya. Aro pipilan. Pesurung. Ayo. Ngapa?
Nembang kok. Oh, sakniki gitu? Hah? Sakniki gitu? Sok rebo. Kok malah? Dulake sok rebo kok malah jengking bareng. Sok rebo. Ndak kene sok rebo arep ngono wis gawe nembang kowe iki ra gawe nembang nyong kok wong kendange remune kok nembang cakepane delok sah njaluk cakepane sah oh karang tak tembangke dhewe aku wis ora terpengaruh karo sinden saiki yo kene anggo HP iki lho iso goleki apa HP-ne kok e Bartisita tulis kembang rawe lirik ngono yo sik sah Barek kok keluar kentekan paketan. HP engko namu ming HP kok landepe ra jamak-jamak. Apa? Ngene tatin kae. HP kok HP kok keras. Wong rajang apa-apa keras. Eh, iki lho HP iki lho tak. Apa? Tulise apa? Tulise kembang rawe. Lirik-lirik nganggo lirik. Lirik kembang. Lah kok niku sinyale kok keluar-keluar to? Lho, kok metune gambar kembang. Ayo ter. Loh kok mburine pasar. Kulino sapa kuwi ya dalan. Catetane ya. Kadose iki ninggal utang ning kono kok dikene. HP-ne ayuk iki lho, HP iki koyo ngene ayuk ngene iki lho, meling-meling ngono. Oh injih, Mbak. Mbak mau tak ulungke? Tak ulungne ngene. Pak, tak ulungke. Iya, iya. Tak ulungke ya. Coba kowe saka kono ae tok men. Kowe saka kono ngulungke cakepan ning aku. Iya. Coba Tatin. Pak Sena niki cakepane. Eh kaya ngene. Mangga. Waduh. Wis kene. Eh, kok beda karo iki mawe? Ah beda. Lah bedane apa? Wis bendinane iki wis beda. Kowe mangke injih nek aku iki ning. Aku iki rumangsa ora jaman jajan karo bojomu ae. Ngapa? Kok kesandunge. Aduh Mas. Aduh, nopo yang? Sayang kenapa? Jempolnya kenapa? Aduh. Niku anyar, manten anyar. Kayak itu men rame gede piye. Saiki kowe ngrangkul bojomu ngono. Kesandung duk ngono. Kesandung, Pak. Matamu ya yang. Oh, berarti nek anyar ngono kuwi. Anyar karo lawas. Ah iya. Ayo digedruke men sing joget kono. Sing nyanyi jenengan? Kene ming joget tok? Iya. Mikir tak salah ke lho. Nyo 100 wong loro joget sing apik. Ayo mbangane buruh gendong nang pasar. Nggih. Niku ngangge susuk mboten. Eh tak goleki 50 loro ndak ra. Atin iki soalé sok iso wong murka nek ora. Iki dalang apa tukang kredit to jane kok apa-apa duwe. Sakarep nyambi kok nyo 50 loro. Joget sing apik aku sing nembang. Nek arep nembang tak tambahi 100. Pilih nembang karo joget apa joget tok? Anuk. Nek joget tok ki mung kaya wong pekok. Oh iya. Kudune karo nembang. Ya kene 100 meneh. Ya, wis. Agene ya mung murah. Susuk pinten? Nek joget nganggo piye kan ora? Nganggo apa? Kuwi kabeke. Piye? Mau nganggo ngene-ngene. Ha wis beres pokoknya. Ya 100 kene tambah 100. Wis ora wis joget sak karepmu wis. Ya, suwe-suwe tekor nek. Ya, mangga, ya. Terima kasih.
banjur wong kowe iki le joget yo kalah kelah lincah karo sapa iki Mbak Nuning iki. Lah aku dua kali lho iki lagi sekali kok. Dua kali le ngopo? Le nembang. Ambok njur nggo alasan dua kali kok njur kesel. Iya. Kesel lho keringetku nganti kangene lho. Eh dilapi. Hah? Lho keringete Mbak Titin iki dadi sak jagung. Mbak Tatin. Mbak Tatin iki dadi sak jagung-jagung. Oh. Nggih ngantian. Ala nggih pun ping kalih kok nggih. Kalih kados jenengan paling ping setunggal men pun kok. Nggih. Apa kuwi? Sik anu ngoten kuwi. Ono apa iki mak iki aku ora krungu lho. Jenengan ora ngomong to. Pun ping kalih. Le nyanyi. Dadi pun saya kados Pak Dalang setunggal ping
kuping setunggal pun saya. Lah wi lagi separuh wae wis mbok wi. Nggih to. Kados nembes. Lucu. Separo dengkulmu melancar. Aku ya ora trima nek mung separo. Seprapat. Nggih, masuk Mbak Nune. Nggih, sampun. Saya duduk ya. Ya. Oke. Kyo kasing saka WA. Oh iya. Ki Ugono. Oh iya. Mas Hendrawan ki ya kancane Mas Trisna RCTI. Oh iya. Ki padha nonton live streaming langsung. Oh iya, matur sembahanipun mak. Iya. Nyuwun dikintuni tembang. Oh iya, Bajidor Kahot. Waduh. Sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Mas Hendrawan kirim apa? Kirim salam. Oh iya. Kirim salam kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ora terus nglentrek kok njur. Ning dikirimi salam kok terus nglentrek. Ya, sapa ngerti esuk terus diundang nang RCTI? Ya, kon ngopo dandani tower. Ayo yuk, meneng ayo, semangat. Iya. Kalau kayak bojomu wis ndonga. Kayak ndonga napa nggih? Ayo ndonga men ditransfer apa piye ngono ta. Iya. Mikira titip napa? Salam. Titip salam. Heeh. Walah. Nggih. Bajidor Kahot. Iya. Ditembangke bawani bajing loncat. Ya, monggo. Ya. Alon-alon. Ya. Gunung Kalunggung. Ya. Nek ra ono seono ra gayeng bener. Ya, monggo. Gunung Kalunggung. Rembecik rembecik di tengah kuah. Wah, rebabe kaya lemut. Ulan sukun
gonge pas banget. Gong kula tuku nang Sunda kok. Oh. Jum. Jum. Nah, ana sing jenenge Jumadi mesti Jum. Hey. Yo, apa? Bajidor kahot. Monggo, yo.
hati-hati. Estu pak. Apa nek? Mboten dititipi napa-napa. Lah wong-wong e nang omah kok meh liwat WA, mosok duit iso ditransfer liwat WA ya ora iso kaya. Yuh alah. Dalange barang ra inisiatif. Inisiatif piye maksude? Nggih, napa to napa ngaten lho. Oh, lah wis. Lah men iki lho terakhir matur nuwun Pak Seno. Sami-sami. Ya. Ya wis bejamu yuk, wis domben iki malah warek kok malah. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya wong ki ya dhewe-dhewe kaya ana. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ayo dibacut keneh dhisik lakone. Ya iki lakone apa? Ya wis mengko pokoke dibedhek wae nak. Ya. Mau panjenengane bapak sing mengko gati panjenengane bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Ngersake lakon sing dibabar bengi iki. Ayo tak dherekke, Mak. Ayo ngger kae para soto kaja arep bebodolan. Ayo, Mak, tak dherekake. Kapiyarsa swaranipun ner omlae.